karya putra daerah. Iki lho, sing nyipta lagu sing teras sing Mas Rocky daleme Sambirjo, Binangun, Jawa Timur. Sing ewang-ewang Mas Giman iki, kewong. Oh, Giman syuting. Heeh, tukang ewangi nyuling. Pancen endah yen sinawang omah joglo pucung gunung iku nyata. Lor kula manggene. Heeh. Papan dusun Kaliwungu. Kaliwungu bener. Pancen asri lahane pariwisata. Nggih, rekreasi. Binangun wis nate kondang watu giring ditrat-trati nata miring. Bener, ditata miring kae ya, bener-bener. Diembani kelabang curing wujud keindahane terasere. Iso Mas Rocky. Iso. Nampa pakurmatan penghijauan sanusantara wujute listrik mlebu desa terasere dadi tulodo. Duwe contoh. Mula aja padha lali bebarengan diuri-uri penghijauane diragati gemaripa loji nami subur makmur sarwa tukul apa wae kang bakal ditandur. Ayo do padha memuji terasere tetep jaya lan rembaka. Bapak Ibu sedaya jenengan tepangaken nggih. Iki namanipun Mas Rocky dalipun Sambirjo Binangun. Panjenengan sing ngarang gendhik lagu Jawi campur sari. Moga terasere tetep jaya lan rembaka Mas Wijaya. Wane kalau Saiki dadi taman wisata lagi dibangun. Heeh. Coben yo enek kula ngrenangi barang. Iya. Binangun wis nate kondang watu giring diterap-terapi nata miring diembani kelabang curing wujud keindahane terasere. Cocok karo jenenge. Nampa pakurmatan penghijauan sanusantara wujute listrik mlebu desa terasere dadi tulodo. Mula aja padha lali bebarengan diuri-uri penghijauane diragati gemaripa loji nafi subur.